Oh, dalam goyang ini urung dan urung oh sumengkar meledek anane playu ning awak dhewe panjenengan iki anake sumengkar ebrek-ebrek ombrom-ombrit ambutut bedhug babasane gelandang carang teko pucuk perkara bakal gedhe singgul. Wah, tak sumbaran. Sumengkar, ayo. Tak papak nok papan kini insan yotohun seti mondro guno. Yo, wiro coy. Kartanono, aku nyolong poneng jabang bayi anakmu mungkang gogoro-goro mung buti aku pengen petuk berawakmu iling duk rikolo semono sirnane bopo guru soko astaning sumengkar mulo iki dina Wirajaya nunggak seminyambung watang utengin bopo guru. Oh, babakan iku sampe mbok dawa-dawa no. Kaya ngono. Apa lupute ponang gabang bayi anakku? Apa salahe ponang gabang bayi anakku? Kok nganti mbok terbabakan mbok gandeng-gandeng marang mbok. Sumengkar. Nek kowe gelem gandeng ranteng bar aku nunggal sawiji madeg Depok Gunung Kidul. Gak bakal tak petani, anakmu tak rumat sampai gede. Sampai jambul wanya. Sungkar ora bakal nyawiji marang selira. Sumengkar, no papan kinayuk ditentok no. Sopo sing unggul durute dadi lanang jagat pendekar pilih tanding pilih bobot yo papan Wiro Jaya yo ojo sumpar metak minto tanding nek ponang cabang bayi ora pulang marang aku tak rewangi to nyowo sebalike nak dan ponang jabang bayi mbok royok rusuh rebut wani oh ndak rawangi dadi sulaming bumi mati ndak temah Wirja. Nek wong pendekar kang sekti mondro kuno kang makan papak palu depan desa niki ngapano nek kawon suki dok rapalno ajimu aja nganti temang suwe yo tak buka dadaku no papan bukan dong. Momo ning jiwa ragaku tak cekel astaku sese tengen ayo sambat wong tuamu sing mujur ngalor ora nolo siji loro sing gawe patimu Wirajaya iki lho yen aku mati roko ing tangan wis pasti ku ing cilik iki oh mandi panguncapmu dhewe nek ngablak ngabini kaya kacung
pati tak bobonge ponang jabang bae. Wedok bayi ora melok-melok ora dosa lan perkara mapan kebeneran iki butuh wong tuwa pancen kaya aku sanggup rumat sing ati-ati kan kok menawa besok aku wis jumpa tuwek kene tak ngene pancen kaya Dera Pati yo lunga disusani geter pater bumi mewah angkasa yo ponang cabang bayi tak wani peparap anggra ini Wirawan ya. Gandeng nomor loro ora golan lilo arepno pisan Lodoyo madek lurah calon loro lurah noto gijino madek benum dati lurah aku raiso dati sirek atiku loro atiku terus sejokar penuh pindo bebasan Gresik Surabaya aku kalah tonang aku Dewi Palupi diserik dadi bojone noto ditusani jagat faisine kalamun aku ra gendeng renteng karo Palupi lalu boyo mati mulo iki dino kowe dadi duta minangka dutane Wirojo tumuju ing bali desa Lodoyo layang iki dakno lurah noto andun slamet nek tak pangestoni lurah noto tak niati lan tak kadati isine surat isine layang penantang aku kudu bisa cancuk rai sak moto dodo barek lurah noto leno tak tuing wandam Ngira menora rasa ana apa ta
karo aku. Yen nang pendopo kelurahan kan kare minangka pendamping. Tapi yen nang omah sampeyan iki Kang Noto. Bojoku, bojone Palu. Kondo karo aku. Kaya malang aduh. Ayo cerita marang aku ora apa-apa kok, Kakak. Balubi. Nek tak rasa-rasane tambar suwe tambar ora karo-karan desa Lodoyo. Maksudnya sampean iki opo aku babar pisan ora ngerti lho, Kakak. Sakwise Noto jumeneng lurah nang Lodoyo. Kok akeh brandel kecu raman sak pinunggalane sing jarah rayah ana ing desa Lodoyo. Apa kira Noto sing kurang dewi bawa? Apa pancen ana wong sing sreti ati karo aku? Ning bab kuwi aku ora mangerteni, Kakang. Apa becik wae pamong-pamong padha dikumpulno dirembuk bareng. Ning pancen aku yo gumun kok. Dilik-diluk ana titir maling. Wong nutuk titir ana maling, ana paten pinaten. Sakjane iki ana ngopo? Sampeyan lase eling. Pak Karto mbok rini nganti mati. Wong loro bareng-bareng anak isih perawan isih Joko. Urung nganti nyusun bali Wisma wis padha mati dipateni karo brandal. Apa Palupi mbok menawa awakmu ngerteni kahanan sing kaya ngene kuwi? Apa enake nonto mundur anggene dadi lurah? Ya aja kaya ngono to, Kak. Dalem penjenengan iki malah putus asa kaya ngono. Mesake para penduduk sing biyen ngangkat sampean, sing ngono perkara kaya ngene malah medun. Banjur sapa sing ate tanggung jawab? Apa ya para penduduk sing ate goleki para brandal kuwi? Nek ngono-ngono, pancen pantes. Pantes awakmu dadi bojoku ndampingi aku kanggo nyengkuyung rakyat lan penduduk ana ing desa Lodoyo. Kok bisa kaya ngono? Nyatane anggo nurun lembuk bisa masuk akal. Iya, Kak. Eh, monggo, monggo. Kaya ana tamu. Ana tamu. Monggo pinara. Eh, Bu. Ngapunten. Kula niki dereng nate wanoh kali sampeyan. Apa sampeyan ya penduduk ana ing Lodoyo? Nggih penduduk Lodoyo. Cuma jenengan to. Kula jarang jadi. Oh, dados wae. Iki cuma enten perluan iki. Kula nampung ngantaraken serat niku. Nah, wala. Nggih. Asmamu sapa? Kula. Oh, niki. Lah banjur nawala surat iki diaturne nang aku kuwi saka nggone sapa? Dugi Kang Wirajaya. Kakang Wirajaya. Wirajaya. Kaya nat. Kaya nate tepung. Oh. Tapi apa ya Kang Wirajaya kuwi mesake padha-padha jeneng ta? Iya, iya. Ya mbok mono sing gandeng madeg dadi lurah kae. Yen kuwi yen ora ditampa dhisik nawala. Oh ngono. Iya. Bab isine kula mengertosi. Dadi ngono. Monggo. Tak tambanane. Wacanen, Bu. Rawung jenengan wae. Jenengan. Dadi. Bapake dinarakno apa langsung kumpul? Yo ben ngerti kahanan surat iki dhisik. Penjenengan iki maca nawala. Banjur langsung duka kaya ngono kuwi lho niki gati ngopo to? Kang Lurah, aku iki takon karo penjenengan lho. Ono wigati ngopo, Kang? Aja kaget rasane ati.
sejatine sing ngirimne surat iki dudu wong sapa-sapa ning sing bareng tanjar dadi lurah Arnata ya Wirajaya kae. Mestine ana sebab musababe to nganti jenengan duka kaya ngono kuwi lho. Walupi. Isine surat. Dheweke kepengin urip bebarengan karo Palupi. Kanggo loro kepengin dadi lurah ana ing Lodoyo. Mengko dhisik to, Kang. Yen dhewe kepengin dadi lurah aku sing ngerti ora apa-apa. Yen panjenengan iki lilo njenengan mudun dadi lurah. Ning apa bidak mripate yen aku bojo sampean lho. Kare mung siji yang teping atimu. Iki dina kowe mbobot sepuh. Kandunganmu wis gedhe. Apa iya tresno ning Palupi karo lurah Nata tresno lair batin apa mung nang tata lair? Kang lurah. Yen ngomongno bab katresnanku marang sampean. Kuwi tanpa sampean takon sampean wis ngerti dhewe sepira gedhene tresnaku marang sampean. Ora ana ngloro sing kok tresno ning kajaba aku. Semono kok aku. Piye? Aku njaluk pangestu karo awak. Pangestu piye to? Kan sampean jo ngomong aneh-aneh to. Tak petukane. Si jenenge Wirajaya. Sampean arep lapo? Arep lapo to karo ora usah. Kaya kaya gak lilo. Nek panjen keduduk aku lurah. Dijaluk tak kene lan-lanan. Ning katresnanku sing manjing manunggal dadi siji karo aku Palupi. Kaya kaya ora kena diganggu. Ora usah diladeni, gak usah katake perkara karo si Wirajaya kan. Wirajaya. Dino papan kene tak niati tak kadati sampang dalan mbekal ora noto ora gelem kena mati. Apik kelakuan tak kira kon lungguh jejer nalika tanjar dadi lurah iso lair batin karo aku. Pungkasane mboso aku sing dipilih karo penduduk dadi lurah. Kok kaya ngono kelakuan. Nata, luput panyokro bawamu. Ning lair aku apik karepmu. Tapi ning batinku lara, Dodo. Loro ati babakan karo kelurahan apa loro ati karo bojoku. Tanpa aku ngomong wis mbok jeblosno. Lurah aku gak masalah sing baku Palupi kena kudu dadi bojoku. Oh, dadi ngono. Wirajaya. Nek perkara kedudukan lurah nggonono Lodaya. Pimpinan rakyat kabeh. Cuman nek gantele nanti bojoku Palupi tak rewangi peceng dodol luteng rudira tanding ngono iki Lurah Nata. Lurah Nata, wis dadi janji prastiyaku yen aku ra nggeling bojo Palupi lu mbobot dadi suraminku. Langka ana blangkene Lurah Nata. Yeah.
Lurah Noto, yen adu toseng balung jepret ing kulitmu badhe tanpa guna, apa maneh adu kasekten percuma nok papan ki arepmu. Lurah Noto ngagem pusaka. Wirajaya ngagem pusaka. Dika ngampuh dadi lanang ing jagat. Ayo, apa kamu tak laden? Ku aku njaluk pangapura karo sampean. Ora sampean duwe ning luput barang aku. Walupi. Sak durunge aku suwanang ngersaning Gusti Kang Akara jagat. Aduh panas. Aku titip peling karo sampean ya Walupi. Ayo bali. Sak waya-waya pun nang jabang bayi lahir. Jenengno Joko Slamet. Palupi, tan saya suwe ndak sawang, pasuryamu cemlorot. Aji, najan ngandung pasinalah bobot. Orang dadi boyong apa? Desa Lodoyo, aku sing dadi lurah, jejerku bojoku, Palupi, gelemo. Ora sutek nak dadi bojomu. Yen gelemo aku ket pian nak dadi bojomu. Umpama kelakuanmu apik kan, biyen aku gelem nyandek sampean. Ning nyatane kelakuanmu bejat. Tambah suwi tambah bejat, tambah kurang ajar kowe. Palupi. Yen to Palupi manut, swarga uripmu. Yen ora manut, kesiksa saka tumindak ing Wirajaya. Pilih siji antarane loro. Tinimbang aku turu tunggal tak goleng karo kowe. Gue pecah aku kesik tau ngerti tuh main. Kowe bocah wadon tak paten omat ning aku rugi ndak reweng kaya ngene aku kepingin wening bocah ning di playumu kesrimpet darekmu tiba perkosa. Nyambut gawe penggaweane enteng mek golek kayu tok. Tapi dina iki apes
oleh kayu dorong oleh tatak kayu ni teles kape kena udan. Umpama gak tak gawa mulai aku diceladu bojoku, umpama tak gawa mulai ya percuma gak kena gaya. Aduh blok ada orang ngadek jaga kita tadi tubruk gampang gampang kangga aku ngek ngene maju ngene kayak gini meripat agak ngapunten pak wis lumrah wong saleh ku njaluk sepura iku wis lumrah menemben mbok sing ati-ati mbok limlayu mbok embong ku diwani ana wong tagak umpama aku kejlungup kejlungup lak lara aku pun diseneni to pak gak diseneni oh wong lara gak nyeneni jare nangis ta bolo aku kudu bolo nangis acur tane kira sik kok dhisik aku kepingin roh sejarah kok sejarah ya apa maksudnya apa awakmu melayu masa garo lek aku ngadenggo kene mok tabrak beleng untung aku gak kejlungu ndalek kejlungu pak ya bosok ndasku goblok sekali-sekali oh sekali-sekali kakimu ku lek bocor nggih mengke kula tembele to pak baru masamu ban gembos tak kon tembel arek iki kurang ajar adakno pak ya nduk kula nyuwun tolong pak pak Le, omamu kate dipedhemi ta kok njaluk tolong. Mboten, Pak. Lah njaluk tolong. Le kon mangan ae wangi ta, ampe ponakmu ta. Mboten kula diuber-uber kali tiyang welek. Diuber-uber. Aku susah kok melok wedi adakno. Sik ta lah. Ngomong sing genah, ngomong sing genah. Ngeten. Ya apa ya, Pak nggih. Heeh. Kula niki bau kan kali bojo kula. Bojo kula niki dipateni, Pak. Dipateni? Nggih. Mati wisan. Pun mati, Pak. Mati kabeh ta separo? Nggih kabeh to, Pak. Oh, separo lah ya gak iso. Oh, ya bek me separo sing kene mati terus sing kene ge urip ngono lah ge iso. Bagaimana gitu loh. Kok iki nangis apa guyu? Kula niki gampang guyu sampe nek jombeto. Aku ora mbeto kok ya. Pak, kula nyuwun tolong kali njenengan saiki. Sik ta umpama aku nulungi wong akeh iki durung kenal gurung tau kenal ambek awakmu moro-moro tak tolong ya lek gak kondhe perbuatan sing elek nggih mboten to Pak kula tiyang sae kok sae temen nggih jenengmu sapa nduk kula Palupi Pak Palu Palu biasa ya Palu Konde Palu kok Palupi iki piye no Palu Gajah iya nggih kula nyuwun tulung kali jenengan nggih jenengmu Palupi nggih kula Palupi Pak dadi kaya melayu-melayu nganti nabrak aku bare iki mah awakmu diuber-uber wong nggih sing pawongan iku sing mateni bojomu nggih Pak tapi nek nganti piange ical mbok jaket kuber kula Pak gak iso melayu gak iso lho padahal kan iki wedok kaya goblok kok nguber wong ngene kok gak iso umpama aku ya cekel-cekel tak bate piyak tak idek-idek nyet-nyet ngene kula nyuwun tulung jenengan kula jenengan jak mantuk ngeten lho Pak. Bojomu mati. Nggih. Oh, njak tolong tak rabi ngono ta? Nggih mboten to, Pak. Bojone gak gak. Njaluk tolong ya apa maksudmu ya? Nggih jenengan tulung ngoten jenengan tamung ten griya jenengan. Termasuk awame iki golek ngengeran. Mergo awakmu gak wani balik nang omahmu. Nggih, Pak. Iki ditolong tagak ya kira-kira. Nggih jenengan tulung. Sik ta lho ora mergo iki kok gak gelem. Ning aku mikirku iki kok umpama kaya tak gak ngono nek gak tanpa penjelasan dadekno prahara di rumah tangga nah, aku. Nggih mengke kula sanjangi daleme jenengan sing pundi to? Lek omahku ide lek kok nduk lho kala lho kadung ngaler kok lah iku omahku. Griya gedhong nika. Gak wis iso burine. Lah gedhong niku napa, Pak? Iku omahe wak lurah goblok. Kula tak mriko riyen nggih, Pak nggih. Ya, wis ngomong lek tak kongkon rono ya. Oh ngoten. Ya. Kula riyen nggih, Pak nggih. Oh alah. Umpama gak tak tulung ya dadi apa arek wedok ngene kae mong ketok ya mbobot pisan tapi engko tak tulung lek gak tak tututi wah bahaya iki Impir seta kote Rotter, Rotter, Rotter,
tau nyabani omah. Wong dolek kayu lho gak muleh-muleh. Kerasan bek nggo alas. Muga-muga ae digendak macan. Karuan aku nang ganti. Di wong lanang situ mbleng ngeri. Wes gak ngrejekeni. Gawe susahe wong wedok tok nggo omah. Nyuwun sewu, Pak. Monggo. Oh, iki daleme Pak Ucok nggih. Nggih, Nak. Jenengan iki pembantune. Nggih. Oh, nggih. Tepangaken. Nggih. Kula bojone Pak Ucok. Bojone Ucok. Nggih. Oh, nggih. Sampeyan madosi Pak Ucok. Nggih, lha kok mbok ngeten jarang wangsul, Mbok. Sampeyan teni nggo kamar kono, Mas. Ngoten. Nggih. Kamare sing pundi? Iku lho, kamar gantung kepuh mek situk ya iku tok gak ana tunggale. Dipun dresiki to? Bersih ana kon jange sing nggoni. Oh, ngoten. Aku biasa turu nggo emper ngarepku ngono kok, Nak. Oh, gak tau turu kamar iya. Kulo taten kamar mengke lek Mas Ucok nduki jenengan buka kulo nggih. Iya. Kulo supaya kulo damelaken teh anget. Awakmu njaluk gawekna aku teh anget. Nggih, kula kudu masuk angin niku madosi sak gelas tak sak drum, Nak. Nggih, lek saged niku mungkin sak napa sak galon gedhe ngono menisa. Aja banyol, aja guyon. Kula mboten guyon. Amuk ngomong tuwek ngejak guyon. Lah Mas Ucok sanjange. Tak apa tak uklek-uklek kan gak dadi wong lho. Sanjange nang kono ana babuku njaluk sak karepmu lah ngoten. Nggih. Pak Ucok ngomong nek kongon gak no babu niki kon gak no awakmu sembarang barang ngono. Nggih, ngoten sanjange. Njaluk sak karepmu ngoten. Eh, nah. Ngasor yen nggih. Iya. Wis suwi-suwi lho. Iya. Kuwe. Kuwe. Taper kakekmu ngono ah. Boro-boro nare sabar. Jotosa pateni perlu kangon rezeki apa sawangane kok go wirang ngono rek mbok ya didumi apa hirang matamu ngono lho le aki iki bojomu lho rek lapo kon mata-matamu ki lho sing arani kon dongos ku sapa he kon kan biyen kan bojoku tapi nek dinan iki aku kok boroh-boroh no ngerti le kon iki loro atiku le hei dul kowe muku ngono kuwi ambek bojone kok nyeluk daltul dak gak ngono kon iki kesambet demit endi sejane ngono kesambet demit kakekmu ngono he he daluk tak teko-teko ta daluk tak ukle-ukle rumah sama aku ki galar tak kon uklek-uklek. Kok banding-bandingno aku? Eh? Kok banding-bandingno aku? Kon ambek aku rumah tangga pirang-pirang tahun, aku gak iso meteng. Eh? Lah lapo kok gak iso meteng ya? Loh, lah lapo kok gak iso meteng? Lah kon yo kudu ngerti dhewe. Lah lapo kon ambek aku kok gak iso meteng? Ya aku lali wae salah wong padha lanang. Cintana. Kok niku kurang ajar, Mir. Wong lanang nyambut gawe nang alam mlebu nang alas golek kayu gak kondongane sing apik mule-mule mbok celathu kaya rumah samu ponakamu aku iki. Pantes akon. Lho, wis pantes akon mule. Wis pantes akon mule. He? Mule yo sapa kon? He? Lho, mule yo sapa kon? Gak nggawa sapa yo. Lho, le. Kon mule kok metok meteng. Rupane ayu kono tenimane aku wis blenger aku karo aku. Lho gak wis ya. Sing tak kuwatirno terjadi saudara, temenan. Le Mer, sing kok dhisik dik. Nek aja nangis. Kok tok guyu ae sik Mang. Guyu kakek mengko nangis. Kok nangis? Sik ta wis aja nangis. Temenan aja nangis. Tak kandha, tak ceritani. Apa? Tak sabar. Sing sabar. Kon lek gampang muring-muring gelek gelis kena stroke lho kon tambahan. Dungane. Lah kon aja muring-muring darahmu naik pedot kon pembuluh. Aku erosi aku. Erosi kakekmu kuna. Emosi. Dale, Mer. Aku wis tuwek, Kang, gak apa-apa. Kon gak seneng karo aku boleh nang wong tuaku. Le, le. Biyen lamar aku api-apian saiki aku boleh nang mbokku. Dibalekno rumah sampe sik aja nangis. Nek kok nangis suwelek sumpah lho. Sumpah suwelek kok nek ae. Menang, menang. Diampun dinangis sama tamu. Hei, hei. Lho, saya lho saya. Lho, malu pina. Le, le. Le, le. Kok pas ta
cotos karo pinggir mulu. Yang wis digawekno teh ngono mang. Durung yang gawe. Kon goblok ta. Jang. Aku cemburu ya apa? Aku minggat lo. Enggak, aku cemburu ya apa? Yuk kan ini gak ada jalan aku dibayar dari izinku. Kan sedoyan yang ke rumah kocok ini lagi. Rupamu ayu kan ke rumah mereceng ini doyan. Ini selera aku mbak, biar yang ganteng. Saya ini mbak kok koyong ini gitu. Pak Lupi, kan gak ayu ya nduk. Aja kurang-kurang ajar. Loh, anaknya jauh dilus. Anaknya jauh dilus. Wah, lusan mas aku tak ketemu kene. Lai. Hei, kan gini, kan gila. Tak borong. Ya ampun. Aku cemburu lah kaki, Bang. Aku cemburu ya ampun karo raimu. Loh, cemburu ambek sapa? Karo Palupi iki. Bekang kasih, Bro. Loh. Keliru kan. Lha apa keliru? Are iki rumahmu. Anginmu sapa? Iki pacarku iki bos. Keliru pisan aku kok keliru. Heh, dudu. Dudu ya Allah dudu. Ya hancur tadi iki jenembu kok. Lha apa mau tak tulungi? Iya le. Rene aca. Rene aca. Tapuk sandal yang cocok. Rene Pak Rene. Iki cek kene. Kamu gak ngidam manam. Iki apa sampean? Le, iki bojoku. Lho sampean kandha aku jarene babumu. Babu kakekmu ku. Lah sapa sing ngomong babu? Babu. Pentol anak, pentol. Pau-pau aku. Mbok wis to mbok empun. Ngeten lho. Pun nyengit-nyengit kalih kula to. Lah kon kendhane kene. Lah nyengiti. Mboten. Namung guyon mawon kok. Sing temen. Nggih, Mbok. Kon dudu kendhane uta? Seneng. Sing temen. Nggih, Mbok. Temen. Nggih. Wedok ta seno kon. Cok. Cok. Apa? Dudu ngramu temen ta, Cok? Sumpah, Du. Yakin? Yakin, Du. Ciker. Bunger. Aduh, ada Cok. Sepurane Cok, aku macam buru karo kon. Ya. Ojo kon, Cok. Lho, dua-dua kok saiki nang kene, Cok. Tak kok belanja to, Cok. Aku mlebu kon kumpul-kumpul lho, ngene iki. Wah, wis setan rusak ngene. Kau apa-apa kan? Bayaramu double-double. Engkau dikaitu ku koplo petong polo, gak apa-apa. Bayaramu double-double kan? Aja dibuat, kok kena didandani itu bantu ku mana? Hei, kau kok nemu arek ayu, ku cerita ya apa? Kok cerita ya apa? Lah iya, omong ini jelak dawano. Kau yang cerita nih kok. Halek terima sak cerita ya gak enak. Oh, ceritane. Ceritane ngene. Aku mah golek kayu walas. Yo sik melorot. Apamu sing melorot? Yo kaya lodrok jarene. Seribu iku kaya lodrok melorot. Lah yo sinetron ne. Terus yo barang aku nggo teng alas golek kayu durung golek kayu aku leren nggo embung. Terak ambek teronton iki. Hah? Arek iki melayu kon diterak. Iya sama. Diterak kayu iki. Waduh. Kene apamu? Lah ya gak kerasa wong aku mung kok rek pas seru ya mapan rasane aku. Yang ayo kate opo? Gak cito. Kene nduk. Ngomong ana. Ngomong. Iya, ngomong. Ya aku tak takon iki. Nek sampean sing ngomong gak patek teteh. Iya. Ya apa ceritane nak? Cerita nang mbok. Mbok bojone Pak Ucok. Nggih, ngapunten mbok. Kula namung beda jenengan tok. Iya, gak apa-apa.
Jenengan tresno tenan kali Pak Uda. Lho bojo are. Pun mboten. Buah. Nami kula Pak Lupi. Nah, Pak Lupi. Kula menika bojone Pak Lurah Ludoyo, Mbok. Bojone Lurah Ludoyo. Lah kok ketemu karo garangan iki mang apa critane, Nak? Niki wau kula ajenge kula mlajeng diubur-ubur kali tiyang jahat. Ketemu kali bapak menika kula terak, kula nyuwun ngapunten. Iya, iya, iya. Lajeng sanjang bapak kula nyuwun ngengeran. Oh, golek ngengeran. Ngene Kang, roha. Iya, aku njaluk sepuro karo sampean. Wah, muring-muringmu dituku sampe duwe gak kena iki, Mang, temenan. Lho, ya jelas. Kacepet tuku karo apa sih, Kang? Krewet. Alah, ngerayu. Ngerayu, alah. Alah, ngerayu. Alah, wis sampean menan. Alah, bajune kon golek yaku. Terus, terus apa? Terus. Terus pripun, Mbok? Niki jenengan purun kula ngengeri napa mboten? Gelem, Nak. Tapi ya kon kudu nriman. Omahku nduk tengah alas karo Pak Uco, ya ta. Paribasane sedina mangan, rong dina poso. Nek ana rejekine ya mangan terus, ngono, Nak. Kula niki doyani iwak-iwak sambel lho, kula nggih doyan kok, Mbok. Oh, kebeneran, kok tau sambel-sambel korek. Boten, Mbok. Aduh, kok lapo korek mbok sambel iku goblok. Sambel apa? Sambel goreng ati. Aduh, Yong. Utangku sak gunung kedol. Pripun jenengan angsal? Yo tak tampa nak kon. Minangka tak akoni anak aku karo Pak Usok gak duwe anak. Pendet ini lah iya merem-merem bayi aku gak tau di anak terus merem-merem gue butuh ya lah terus ganti dicukuni Mary dewe wong Mary ku pinter nulungi bayi ya pengen aneh waduh si wajah ku bayi ya ditulungi Mary ya pinter lah tolong warek biar tau kursus bidan ya Mary biar mulanya lah lo wae tak dukune dhewe mbok mbokku boyotku biyan iku ya tukang-tukang nulungi wong bayi-bayi ngono iku kon mari nurut carai iso acarane alah ra siang kok nek tak omongno sampean garai ndelok aku merangsang alah potonganmu kaya gerju papak ngono kok saiki wis tuwek biyen nem-nem aku ya ententai wong lanang ya sapa sing gak ngantut awakmu sampe dayat iku bareng wanteng areke lho lanang ta wedok lanang lho kon kok ora lanang ambek wedok tengerane apa Nggo tak tapuk lho. Lho ya mesti napuk jembuk. Nggo tak tapuk lho ya. Mesti. Ora sing ditakokno barang sing gak ngena tok ae. Gak wis tuwek. Lah iya wis tuwek. Berarti bayine lanang. Lanang. Apa nak? Iki yoga kula. Iya. Wanteng, Dok. Paling bapaknya biyen ganteng paling. Hei, bayi lahir kok gak oe-oe blas ya iku, Mang. Aja nangis. Aja nangis. Mbok melok kedodot nangis. Wah iki ono nangis melok nangis aja melok nangis ta lah kok iso gak do. Wis tunggon karo wong tuamu lanang. Aku boleh melok nangis iki lho. Iwan bojo ae arek wis kaya ngene arek wedok iki dhe anak kandhe bojo ya nangis ta. Mbok melok rata-rata. Neng kula mesakaken kali yoga kula. Lae tenalem punyo neng kemoten ketunggon kali bapak. Walah sing sabar ya nek. Kok ae. Bojomu ditrimo amale, diakoni umate. Cara lairé anake muga-muga diparingi selamat. Mungkin mbok. Kang ninggal apa-apa bojomu. Tak derenge pecah. Kang Lurah nitip pesen kali kula. Nitip apa nak? Nek sak wayah-wayah anakmu lahir ning alam dunya. Aku nitip jeneng lek lanang.
iya iya tapi lek wetu aku pasrah karo awakmu. Oh ngono ning kene menika lair lek jaler bu. Iya nak badhe kula jenengi. Iya jeneng Joko Slamet bu. Joko Slamet. Oh dadi titipane bojomu nek lahir ponang cabang bayi ki lahir lanang dijenengno Joko Slamet ngono ah. Heeh, genah-genah lek ngomong. Cek kok ngomong iki genah-genah. Kaya ndelatan lawan peleteng ngono lho. Pati pecotot iku lho. Iya aku gopo saking senenge. Gebrokane yo. Le, hei. Kok nembrok kowe putu lapo kon ngemis-ngemis sisino aku kon niku. Eh, gak ngono. Wong ku saking senenge oleh guyu-guyu, ndungane putuku seger waras paling katanya. Gelem nyunyu, Bang. Gelem apa yu? Ala nyumbang. Bo. Ala kan sini. Iya, iya. Iya. Pesene bojo kula. Heeh. Yen si Joko Slamet menika lae. Heeh. Dikengen ngeteraken tengene Padepokan Gunung Kidul mriko. Lah terus karepmu nek ngeterno nang Padepokan Gunung Kidul kon njaluk teraku apa bapakmu? Bapakmu ae yo nak. Ning kula dereng saged, kula nyuwun tulung jenengan nggih Pak. Aku sing ngeterno nang Padepokan Gunung Kidul. Kon gak melok ngeterno. Angge mawon nek kula sampun sehat, kula. Lho ala kain gendong wis ngompol rek. Ah jenenge sayang karo sampean. Kon iki yo ngono mangga kok ngono. Le. Mudakno. Selamat menemui tadi anak yang pintar ya nak ya tadi putra yang pintar budak anak yang gunung kidul ini tak terlalu anak gunung kidul pasti hati-hati ngom lalu pilih saja sedih-sedih ya nak aku tak budak ya. Duk aku nak konwis mari adus-adus mari keramas-keramas marunu ayo ngundang tonggo-tonggo bancaan cilik-cilian terus ayo nututi bapakmu aku gak tega. Ayo cerita. Piye to, tenanan iki. Ini kene lho jak aku ki gak wani ngomong. Lho nek gak wani tak terno kok sentok lho. Ini lho aku iki sakjane iki wis suwi tresno karo Joko Slamet, tapi aku gak wani ngomong. Napa ning? Tresno karo Joko Slamet. Lah iki aku njaluk tulung dek sampean. Sampean iki tresno kali Joko Slamet. Iya. Sampe nimbun keliru ta. Kok keliru? Kelirune ya apa? Joko Slamet ngene mriki, niku murite bapa. Lah sampean niku putri niku. Ya bene wong aku seneng karo Joko Slamet kok arepe nyapa? Pokok saiki aku njaluk tulung sampean sampean dalani ya. Lah mosok rek Prawan Sukodono ya kaya iki keloken kabeh ngene iki. Nonton cak kundhet kok tak wehi. Bonus. Hah? Eh? Tak wae bonus. Lho yo mpun ngene. Ndang to. Piye? Ning. Terang-terangan lho ya. Sampeyan janji ngekae bonus. Iya, sampeyan njaluk piro tak wae. Lah, bonus ku mbon njaluk napa-napa. Lah terus njaluk apa? Njaluk apa yuk? Gadul-gadul. Apa kuwi? Sampeyan iku njaluk kupu. Kakak tak iki lata aku nek krungu gadul kudu mule ae. Sampeyan gelem ta gak? Ning. Sakjane kula niku kok purun nggih purun mboten nggih mboten. Rene kula niki nulung sampean
Berarti gelem. Zaman saiki ngene arep wedok kandisi ya tak kapan? tak wae 100. Piye? 100. Iya. Temen ah. Temen. Beres. Gambir rasaan. Minggir kok pojokan. Saiki gandengan peni Joko Slamet. Iya, cok lali. Wis sampeyan sing ngomong se aku 100 tok lho nggih. Ana punjule. Iya, kok gampang lek wis kenek gampang. Punjule kalau jare gadul. Pak. Pokoke sampeyan ngomongne ya. Beres. Beres ning. Tenan. Nggih. Beres. Oh. Alah beres nyocot aja angkrik. Beber nisor keres. Sampean tak delok mbek Sawitri kok. Apa? Guyon ae. Aga guyon e badan awak iki. Wong kok kene ya kedurung ana wong sampe wong katintek. Gak ngunare iki wis ngakik temen bae kok gupo ae. Si tak padet. Tak rungono sampean teko doan tak sawang yo. Kok ngomong serius, ngomong apa sih? Lho iya, awan dhewe akademi. Saiki ngene iki usah. Wong Sawitri yo tunggal gak guron karo aku. Saiki mbok menawa ngomongno aku, sampean ngomong karo aku. Ngene. Iya. Aku jengkel-jengkel tak garap dhewe kok iki. Gak kewanti ya. Ya, mat ngene lho ya. Tapi awakmu aja kandha-kandha wong-wong lho ya. Lah kandha sapa ngono sampean aku Sawitri tok. Lho, bapa. Ya kok iso aku awakmu Sawitri bapa. Rumah samu wong iki totor ta. Lah iku sapa? Akitmu totore sembako wong-wong iki. Iku wong nontok. Ngomong apa? Ngene lho. Sik ta. Sampean dasari aku iki sik. Maksudnya gitu, Pak Red. Hah, kerang diaplok lo. Mau sehari ini gak tau nang jenggring, Pak Red. Si, tadi saya ini sampai ini jadi jomblang. Jomblang kaki semua. Lah nyatanya ngomong dari... Si. Ini terus terang aja. Iya. Ini Sawitri kelak wedok. Iya. Sakjane kepingin... ngomong karo awakmu kit biye nek ning Sawitriku sukan yutawa nandur tresno nang awakmu ning isi nyampeno aku sih dijaluki tolong ngene ya kandhani sampean lak ngerti aku iki ya guru nyambut gawe guru duwe penggawean umpama aku rabi lho sing tak ingoni kok apa gampang apa nyelengi nyelengi lah nek umpama wong didodohan iku kok menawa terus cethek bobot ayo terus sing gawe tingkep apa nyelengi. Nah, umpama nglairno, gak di duwe. Nyelengi. Wis dadi celengan. Oh, cok. Ngene, anda nono. Mas Joko Slamet iki guru wani rapi. Lho. Aja mikir gak nyambut gawe guru wani rapi. Sing penting gadul-gadul dhisik. Iya, Cak. Hah? Jarene. Pongo nambahi ya? Nambahi. Heeh. Wani piro? Arek lho jek guru wani. Guru wani kok ora wani. Guru wani gadul-gadul. Lho lagi ngopai iki lho. Oh. Mat kanu kuwi ngono. Apa? Maksudku iku kan iku guru wani gadul-gadul apa? Oh, sik ta. Ngene menen. Glani sampean ku tok dadi jomblang wong wedok. Diopai apa? Lho. 100 ribu. Oh, 100. Dadi sampean kongkon ngomongi aku iki di opai 100.000. Ya iya. 100.000 ngene. Gak jane aku ya wani gak wani ngomong. Terus sampean ngomongno, tak opai 200.000. 200.000. Piye piye? 200.000. Jelas ngomong ngono ae. 200.000. Ya iya gelem tak gak. Aku ya gelem 500.000. Ayo. Mat. Tambah diunggul 500.000. Ngene, ah. Ngomong 700 ana. Piro, Cak? 700. 700 aku ora duwe dhuwit, Cak. Ha, engko dolen cawetku cek cukup. Didole yo. Heeh. Iki didole yo. Iya. 1 juta. Ya. 1 juta. Gelem aku 1 juta. Bayarane ku 80 iso kenyang 1 juta. 1 juta. Kelarangan. Iku ya ngono bayaran 100 widae. 700. Wis aku menjak kunjo nae. 1 juta.
Jakarta. Yo, Neng, nyantai. Mat, apa? Aku gak ro Jawa nih. Sing penting yo apa awakmu gak iso ngecewakno Ning Sawitri. Ning Sawitri dinane iki gelem gak gelem kudu seneng karo awakmu. Awakmu kudu iso ra den. Aku iki gurung wani jombok senggol karo wong wedok. Gurung garing ta lemu sunak iki. Neng jembok senggol, gak wani ku biasa lumrah. Zaman saiki gak ditemok senggol. Keton jenjet. Sosis tinggal lep. Mat, aku terus terang yo. Aku gak jomblangi, gak jembatani. Yeah. Neng gue pedepokan iki yo apa carane awakmu gak konangan karo bapak guru. Mergo iki waktune iki lho wis kate jantel. Piye, Cak? Enae. Sementara iki aku tak ngomong karo Sawitri, tapi aku wedi konangan karo bapak guru. Beres. Carane apa? Lho pabrik ana satame. Muna, iya. Saiki aku tak omong-omongan karo Sawitri, sampean jaga lawange depokan. Muna, umpama ono bapa, sampean kondo aku. Garapen. Tandane apa? Ya, wis pokok kok nek ono keplok berarti ono wae. Ono bapa. Beres. Yo. Ono lho. Dik. Piye, Cak? Cak jane sampean iki omongan sampean iku ya bener wis diwasa sampean. Ning sampean iku tak ndusik. Sampean duduk wong liya ya dulurku dhewe. Aku gak iso nglakoni, Dik. Tresno sampean karo wong liya, aku nyengkuyung. Lho. Dek, yo. Lenggono. Sampean sedulurku dhewe, aku gak mungkin nresnani karo sampean ning sing tak jalu. Tapi aku tresno lho, Cak, karo sampean. Ya wis ngerti, umpama sampean tresno karo aku sedulur sampean. Aku gak iso nresnani karo sampean sebab sampean iku dulur tak akoni dulurku dhewe. Piye carane sampean kudu iso nrimo tresno aku, Cak? Ning aku arep ngomong ya apa, Dek? Aku dhewe ya wis gede, nung mau sampai anak. Nggak saja nih. Bendet. Apa? Jadi kau nolong kompor. Lulu, kau nolong gedean, kau nangan lucu nih. Lucu. Puntet. Nggih, Bapa ngapunten. Kowe tak pasare ana pedempokan kene. Nggih. Murid sing lawas ya awakmu. Nggih. Elek apike kabeh murid iki toton sing apik. Nggih, sampun kula. Iki lho pedempokan. Nggih. Iku ora ngene gremo. Sampun kula tata. Golek ilmu. Nggih. Golek dalan sing bening. Nggih, leres. Kejadian manuk-manukan sing kaya ngene. Lho, saniki niku lha kata manuk perenjak. Heh. Manuk perenjak lah jumblange iki awakmu apa piye mboten lah kejadian iki koyo ngene ka piye nggih ngapunten saderenge lare saniki niku mbon kenging dipun ngetaken kowe elingno gak kenek nggih slamet karo Sawitri nggih padha senenge nggih lah kene timbangane gadul-gadul mbon konangan Dad nggih iki nggih Becik jaga slamet, jaga slamet. Gak, itu tanggungane bapa. Kok sakmene lemu ngasu kawruhane pedempokan kene. Aku guru-guru sejati. Kabeh para murid kok kado semuyun nang aku. Njaluk ilmu. Lah kowe ketadian ke wani, kowe manuk-manukan mbek anake bapa guru. Nyuwun sewu bapa. Awit
Sawitri menika anggadhahi tresna kalian kula, nanging kula boten ngimbangi. Kula ngertos menawi si Sawitri menika tasih derek kula, kula. Saestu. Jo Slamet. Nggih. Nek wis kedadeyan iki kaya ngene kowe njaluk sepura nang bapa piyono pantes e. Wong luput ku njaluk sepura iku ana pantes e. Tindak lakumu kaya-kaya bocah sing apik. Mbok menawa bapa guru wis kemekan nang pati mbeco sing lungguhane pedempokan Gunung Kidul iki ya awakmu. Lho cepule. Kurang balas budi nang bapa guru gawe kaya ngene. Ancen awakmu duduk anake bapa guru. Wong liga aja keslamet tuh bapa. Matur suwun sangat kalian bapa awit bapa kula wetah kula akhir sampai diwasa menika bapa lajeng kaget raos ing manah kula menawi kula menika sanes putraning bapa lajeng tiyang sepah kula sinten bapa menawi kula sanes putraning bapa aku kaya-kaya keterucut omongku. Aku wis mekat aja sampe mbukak pati sing kaya ngene. Saking ndoktone pikiranku ora bisa ngempet awakku nafsu. Nyitakne Joko Slamet sing kaya ngene iki kapiye lho, Det? Ngapunten bapa kula ingkang lepat. Yo yo yo. Kula boten ngantos micine ning sampeyan. Lah iku mang. Pun ngantos wonten kedadosan kados ngaten. Kabeh kok nelakoni dhewe, Det. Kulo angsuli malih bapa. Menawi kula sanes putranipun bapa, lajeng tiyang sepah kula ten pundi bapa? Kula kepingin semerep tiyang sepah kula nggih sing ngukir jiwa raga kula. Joko Slamet. Wis pantes, Nak. Awakmu wis gedhe, wis dewasa. Kepin roh dununge wong tuamu menawa mati di papan padunungane kowe bakal nyekar nggih bapa ngelosek urip bakal ndudune dharma bakti nang wong tuwa karo anak nggih kowe nek kepengin roh wong tuamu nak titenono omonge bapa nggih mlaku ngalor ngetan. Mbok menawa ana sak payah-payah manungsa kang ayu repane. Dewi Palupi ku wong tuamu, Joko Slamet. Kula ugemi dawuhipun bapa, dados tiyang sepah kula ingkang nami Dewi Sawitri. Dewi Palupi, nah. Bapa. Saking kepingin banget kepanggi kali yang tersah yang sepah kulo wadon bopo mila dinten menika kulo nyun pamit kalian bopo kulo badhe matosit yang sepah kulo sungkemo ning teken ku nyungon Gusti Kang Karya jagat kue besok kasembadan ngir kabreberan bumi suci tindak laku kali sangat bikolo Joko Slamet. Bisa keturutan kue iso beduk marang wong tuamu wadon Dewi Palupi hati-hati yo nak yo. Badhe matur kalian Det. Iya iya. Pamit to Det. Iya ngene pamit. Dina iki aku kate metu nek ngersani bapa guru. Aku kepengin ngerteni sapa jatine wong tuaku wadon yo sing ngukir aku apa nek. Lambat sing hati-hati ana dalan. Ya ya apa bapa guru sing kula wetah karo awakmu. Senajan awakmu wis diceritane karo bapa sapa sak temene awakmu. Ya aja lali njaluke pangestu supaya nggo dalan kanon iki apa-apa. Omong riko tak eling-eling padha. Iya. Muga-muga Kakang nang ketemu karo sing ngukir juragane Kakang, aku kate golek wong tuaku wadon Dik pangestu cinta jan. Aku yo Kang yo muga-muga sampean slamet kae nek opo-opo iso metuhi aku maneh yo Kang. Yo yo aku gak lali karo sampean dongak-dongakno aku yang ketemu karo wong tuaku. Sing hati-hati yo Kang.
senajan aku tuwa iku wong tuamu mbok ana kluputane wong tuwek aku njaluk sepura nang awakmu. Kula nggih sepunten nggih Bapak. Iya. Jenengan ajeng kula nggadah rasa. Kabeh iki jodho kaning pati masya Allah gocek ana sing nyoba nek kurang jodhone tet. Ewangi wong ana omongan ngarep ning sawiti. Nggih sampun kuwi. Aja sampe mikir-mikir Joko Slamet. Nggih. Ayo didongakno Joko Slamet cukup kok. Pethuk karo wong tuwane nggih palupi. Nggih. Monggo kula nderekaken wonten sanggar pamujan. Depokan Gunung Kidul iki apa ya bener metu kene? Ning saelingku nek nalika aku ngetraki si Joko Lelono iki dalane ya iki. Ning iki ya wis suwi banget. Kok ya ora ana wong babar pisan. Bu, nyun sewu. Ya nggih. Kula sawang saking kadoan ibu menika kados tiyang bingung. Pancen bener ibu ki lagi bingung. Bingunge ibu mboten kados bingung kula. Kok dhisik to? Nggih ibu tak takon ya. Iki apa dalane nang Padepokan Gunung Kidul? Nggih pancen leres. Jur bingungmu ki bingung kenapa? Apa wis kelangan duwe? Mboten. Nek baju? Kula badhe matur kalian ibu. Kula jengkar saking Padepokan Gunung Kidul pamit kalian bopo. Siswane bopo apa Gunung Kidul kono? Nggih. Banjur piye-piye nggih? Lajeng kula jengkar menika bot-bote kula niki kepingin semerap tiyang sepah kula wadon. Mestine lan kepingin ngerti wong tuane wadon iki jenenge sapa? Kek omahe iki ngendi? Mengko lak dunung mengki mesti ketemu karo wong iki. Nggih. Heeh. Aturipun bapa. Heeh. Tiang sepah kula wadon menika ingkang nami Sawitri. Menawi ibu menika semerep tiang sing ingkang nami Sawitri wonten pundi panggenan? Mengko dhisik. Ning desa kene biyen iki ana sing jenenge Sawitri. Ning sawise kawin karo Pak Lurah iki jenenge diganti Dewi Palu. Ora ana maneh nggih. Oh, nggih. Banjur kowe iki sapa? Oh, nggih, Supe. Sawitri nggih kadang kula ten Wedyapokan nggih. Maturipun bapa ingkang nami Palupi. Palupi. Nggih. Jur kowe iki sapa kok nggone dhewe Palupi? Kula Joko Slamet. Joko Slamet. Nggih. Kowe Joko Slamet? Nggih. Aku dhewe Palupi, nggih. Atas penyelidikan menikah tiang sepah aku lagi ambek. Ya, aku ibu. Bu. Yang ngerti nono ya Joko Slamet. Ibu nganti munggah ada yang Padepokan Gunung Kidul kene. Bedanya munggah lah ya anak ibu. Neng malah ketemu karo awakmu. Eh, mampan keleresan ke kulo niko Joko Slamet. Neng dengan dereng bingang roseng manang kulo bu. Senajan to kepanggihan kalian ibu, ning kula kepingin kepanggih sinten sing ngukir jiwa raga niku kula. Tiang sepah kula wadon. Nggih menika sing nglairaken kula. Bapak kula sakniki ten pundi? Mesinipun ibu nglairaken kula enggak ada bapak kula niki. Sing gedhe pangapuramu marang ibu ya Joko Slamet. Kowe lahir bapakmu wis ora ono. Bapakmu ki lurah nopo? Lurah. Punang. Sing mateni nggih. Dados bapak kula riyen dados lurah. Mati mboten mati kersanipun Allah. Dipun percayani kalih tiyang. Bu.
Kula mboten terami menawi tiang sepah kula dipercayani dening liyan. Kula kepengin nyambung patang puteng tiang sepah kula. Sak menika sinten ingkang nami ingkang merjayani tiang sepah kula? Iku bakal kondo karo kowe. Ning rungokno wekasane ibu ya Joko Slamet. Nggih. Yen sak wanci-wanci kowe ketemu marang wong sing jenenge Joko Lelono. Ojo dilarani. Joko Lelono menika sinten, Bu? Kuwi kadang sepuhmu, kuwi kakang. Mudatos kula enggak ada kakang ingkang nami Joko Lelono. Joko Lelono. Ning kaping pindune. Yen awakmu kepingin mateni karo sing mateni wong kang ngukir jiwa ragamu. Jenenge Wirajaya. Paten ana nggih. Dados ingkang merjayani tiang sepah kula menika ingkang nami Wirajaya, Bu. Kula kepengin nyambung patang putun tiang sepah kula. Dinten menika kula nyuwun pamit kalian ibu, kula padosane tiang ingkang nami Wirajaya. Tak idene kaya banyu mili. Muga-muga kasil, Nak. Muga-muga bektimu kasil kowe ketemu karo Wirajaya. Wirajaya, mati kowe. Sejatine iki aku wis suwe arep ngomong bareng sampean. Sak bendino lek ya ngomong karo aku. Hooh, iki juga sak omah ya. Lah iya. Iki ngene. Aku duwe rasa tresno lair batin ning sampean. Iki iso gak iso sampean kudu nampa. Katresnanku. Kok niku wis mingerke blatmu ta? Aku ki sapa? Kok iso kowe ngomong tresno karo aku iku lho. Iya. Nek tresno iki ora kenal sapa-apa. Gak kenal sapa-apa, gak. Sing penting sing baku ya kuwi aku tresno mbak sampean. Nah nek iso gak iso. Wo. Nek sampean ora iso nampa katresnanku, aku bakal meso. Mbok meso. Saka rumangsamu aku wedi. Senajan aku wedok. Mbok peksa kaya apa ora bakal ucul kendhit. Ayo. Manut to. Manut Slamet. Kak Manut Slamet. Aku manut. Padha karo kowe enak kok. Sedina ping 7 mbok tari aku ora bakal mlaku karo awak. Ana bega. Ora? Oh, ayo. Saat itu bangga tahu berkon nanti ojo melayu aku adon ana sing ngomong jare sing tak
kerjae sampean kok nesu karo aku? Eh? Salahku apa? Loh, yang ini iki. Sing muring-muring kudune ya aku. Ya aku, ora sampean. Kenapa ana wong mlayu gak nyimpang? Eh. Dalan iki ombo lah, aku ning kene kok tabrak ngenget. Nesu tak tabrak. Loh ya iya lho. Lah wong ditabrak bareng empuk kok iso nesu iku lho. Lek nabrakmu pas ngarep gak apa-apa, mburi e ra roh aku. Ya wis, tak tabrak teko ngarep. Kasep. Gak ngono ne, sampean lapo? Kok mlayu-mlayu lapo? Sampean tulungi ya. Njaluk tulung. Aku diuber wong gendeng. Diuber wong gendeng lanang apa wedok? Lanang. Oh, iku ora gendeng. Terus iku gembendeng, iku tresno sampean. Ya ora apa-apa to. Ya ora, aku mau kok. Ora geleng. Mau. Njaluk tulung. Njaluk tulung. Tulungi yo. Sik. Apa? Tak tulung, tak durung tak tulungi. Wonge iki karo aku gedhe ndi? Gedhe sampean. Di aku? Heeh. Oh, wani. Wani. Kepelane? Gedhe kono. Gedhe kono? Heeh. Ya ora wani yo. Lho, lah kok gak wani? Lah gedhe kono aku di antem pisan bongko aku. Pendekar sing yo apa sih? Wani ya? Wani. Tak belani, Dik. Jenengmu sapa? Kok ndek sih? Jenengmu sapa? Anggraini. Oh, Anggraini to? Heeh. Ya ora ora ru. Lah sampean? Aku Joko Lolono. Lah iya. Tak belani. Heeh. Sapa jenengmu? Handoyo. Handoyo. Minggir. Wani. Wani. Aja kuwatir. Leon Joko Lolono. Gak mundur apa pisan. Aja kuwatir. Ayo, Dik. Kowe kudu gelem dadi bojo. Dak, dadi kakimu ngono akhire lanang dak, Dik. Lho aku wis tak celuk kok. Esuk kok takoni sapa? Lho, kene apa kene? Lho kene sih. Loh, aku ning ngarepmu kok takoni. Kowe sapa? Iki to sing wong gendeng. Apa? Wong gendeng. Kok sok ngarani aku gendeng goblok iki. Lah iki sing ngomong ya to. Jadi mau gendeng iki. Ya ora gendeng iku mau kan seneng karo aku mau. Oh, lha ora ngomong ngono lho mau. Nek muni anggap wong gendeng. Wis jelas lho. Kowe nekno arek kuwi ning aku. Sik. Nek kon pengen selamat. Iki wong lanang gak duwe isin ya iki. Alah kok ngarani. Ora wong wedok diseni ra gelem mau diuber-uber. Tresno piye? Ya golek liyane. Gah, wong aku jenenge arek kuwi kok. Jenengmu sapa? Aku Handoyo. Handoyo. Yo. Lek kene tak elikno. Minggir. Dino iki aku sing nulungi aku. Apa kon wis lanang sejati? Oh. Wis wani ngomong-ngomong kaya ngene. Ani ati tak kajati, lho. Oh. Sak jarok karepmu ayo. Ngambuk tak kebari budi tak sembadani. Ngajak opo? Ayo lawan iki. Ayo. Turun ngono tok. Ya iya sampean iki. Geger iki mu tak rewangi. Kaya ngono lho, keringetku gak karo-karuan jare. Oh, sampean njaluk upah. Lha aku wis ge opo?
Saman piye njaluk duit? Duitku wis oke. Terus? Wis wudu gedhe ini ora mosok ora ngerti ya. Apa? Wis terus terang wae ya. Aku gelem belani saman iki mau. Ning tanpa sengaja iki kok ning atiku kenyur-kenyur yang sampean ngono. Kok kenyur-kenyur aku bingung aku. Kenyur-kenyur jatuh cinta ngono lho. Goblok. Lah iki nek ngono lak padha karo tunggale iku. Lho tapi kan aku jujur orang nguber-nguber lah iku mau. Ayo. Saman cinta nek aku gak? Ya cinta. Nek aku gak cinta. Ya harus kudu ngomong cinta. Wong aku ora gelem kok. Gelem oh. Ora gelem. Penak-penak lek ngomong gelem penak. Lah aku ora gelem lho. Lek ora gelem. Dino iki aku sing dadi wong gendeng lho. Dadi wong gendeng. Tak kaya bojo kowe. Ojo. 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 Lho lah kok ngono? Wedi aku nek ketok wong gendeng ngene iki wedi. Aku gendeng gara-gara awakmu. Gelem kok gak sampe bojo. Lek ora gelem bojo tak gandrung. Buyar kok gandrung. Ojo gandrung. Lah wong sih oke. Lho, lah kae lho apa iku lho? Lho, iku gede. Lho. Oh, jamput. Kok dibantu dibujuki ya kamu? Nih. Sore. Lah, soalnya kula ket sore wau nabraki terus. Sik ta, sampean aku mlayu-mlayu kok melok mlayu nututi. Lha apa? Golek sing pas gak nek sing pas blas. Gak ono sing pas. Gak ono ket sore. Sampean kate nabrak aku. Teko ndi mau aku mlayu. Ayo. Nabrak kok ngarep ta kok nguri? Lho, nek tau. Lah ya. Sampean ngajak teko ngarep apa teko nguri? Lah aku ya nak kok ngarep. Yo maaf. Dek, sampean melayu-melayu kaya duber-uber wong iku. Duber-uber wong gendeng. Wong gendeng? Heeh. Ya bener sampean wong gendeng ya duber-uber sampean. Lah kok bener? Lah terus sampean umpama duber-uber wong gendeng melayu kate apa? Ya njaluk tolong sampean. Njaluk tolong? Heeh. Wis, minggiro geger karo wong gendeng. Wani karo wong gendeng. Wani. Soale padha iku. Endi wong gendeng? Papat iki udah nyosor padha. Kowe nyapa to? Minggir. Sik ta. Iki lho. Hei. Sik. Agene. Sik. Sik. Eh, emo iki lha kok ngene-ngene. Aku. Lha kok dadak wae. Arek wedokmu berubur iki apa-apamu? Lho. Iki ya anu pac bojoku. Bojomu? Heh. Oh. Eh, goblok kok ngomong bojo. Ndak mau jare kon ngono. Ya wis bojoku saiki ya. Ayo. Eh. Iki bojoku lho, aja melok-melok. Ndang minggiro, ndang minggiro. Wayahe. Sik. Wis wayahe ya mene iki. Iki sing lanang iki sing wedok. Lho. Lah iki padha ae kok kudu. Lah iki wedok ya bojone. Iki sing lanang iki sing wedok. Wis, ngene ae. Nek gak tak pungkasi, kok tetep uber-uberan gak putusnya. Jelas. Aku melok takon. Hmm. Kon kok wani uber-uber karo arek wedok iki gak pernah duduk bodomu. Kate mbok apa? Yo tak plekoto yo. Lho. Plekoto gak izin to wong akeh. Ah, anggap penyakitnya beras. Bojo su. Ayo. Aku sing ngalang-alangi lagumu dina iki. Oh. On dadi pengalangan. Ora ngerti sapa ning arep bengi. Sapa? Joko Lelono. Sapa? Joko Lelon. Joko Lelono. Yo. Wong sing sakti mon, rutan potani.
Momo burung pecah siramu, minggir. Sik, kenal no, Joko Slamet. No. Joko Slamet. Joko Slamet. No. Yo, ngerti no. Senajan to aku tanding karo Joko Lelono. Nek Joko Lelono sing menang gak umum. Tapi nek Joko Slamet sing menang, aku melok kelangan. Kok iso ngomong kaya ngono? Aku nanti ngomong kaya ngono, percuma nek kon tak dununu dina iki sebab kon kate merawoso becik. Gak. Aku ora duwe sapa-sapa ngene. Ning duweku mung anggeni. Nih, kare. Wo! Dipisah ora malah didu. Nggih, kersane kula pengen semerut sepundi sing menang. Lah kuwi wong wedok sing ora kena kanggo bojo. Kudune dirukuna, gak lek dikon gelut ngene. Nyuwun sewu, Bu. Heeh, mengko dhisik ya. Bocah wadon niku dereng ngertos menawi kula lono niku. Tasik kadang kula ki ambak. Iki? Nggih, terus jenengan. Ya dak. Joko lono rene. Kuwi ngerti sapa aku? Baru. Saman sapa? Aku ibumu. Sampean? Aku sing lairno awakmu ning alam dunya iki. Kowe ngerti? Sapa Joko Slamet? Nggih mboten ngertos, Bu. Iki adimu. Golek nganti adimu iki mbok pateni. Dudu ibu sing kelangan. Kowe ya kelangan adi. Terus niki adik kula niki. Iki adimu. Nomor saya itu toh, Bu. Aku ki ibumu dudu wong liya. Aku sing lairno Joko Slamet yo lairno kowe. Dik, sepurane sing akeh yo, Dik. Masa iki sapa iki? Iki sapa iki? Niki wau diobrol kalih Kang Joko Lono niki wau. Lho niku calon bojo kula. Sampe rene. Mboten. Sampe rene tak takoni. Kula dereng wani. Sing durung wani iki aku. Kula cek cilik. Sing cilik jentikane. Oh, ibu niki kok. Rene aku mung guyon wae kok. Sampeyan iki sakjane sapa? Kula anggraeni. Kate mule bareng trek kasung. Iki? Bareng panggung. Pacar iki. Sanes. Pacar iki? Nggih. Kotak. Pacar kula kok elek. Pacar kula niku gak. Kawitane elek. Wis ngene wis. Ketimbang rebutan pacar, rebutan apa guna? Bu. Mengko dhisik ya. Nggih. Kok ngomong aja kok selamat. Ana. Oh, no. Dereng bingaro sing menah kula menawi dereng kepanggih, sinten sing merjayani tiang sepah kula, Bu? Nggih. Ning saiki ibu ra duwene andil. Nggih. Kowe lan Joko Lono saiki budal mbok sing maten bapakmu. Pangestu ning ibu ingkang kula suwun. Pangestune, Bu. Ayo, gojekan, ayo. Wah, laporan pak. Ada ini ucap sokong rumah pak. Ucul teko omah. Kamu engko gadangane ning bapak anggrene ketak rambut kecilik wis gedhe kanggo kon. Lah iya. Aku dhewe. Mula kuwi. Ayo main iki yo, Pak. Hah? Karo saiki. Lho saiki sing ngalang-alangi sapa? Joko Lono, Pak. Oh, minggir. Minggir. Aku melu takon. Sakloron siji, loro sapa jenenge? Aku Joko Slamet. Sing sito? Joko Lono. Anake sapa? Anake lurah. Oh, lurah Lodoyo. Saiki manuto dadi anakku, ibumu dhewe palu pijange tak rabi.
Nek bapakmu mati ora ana to aku sing matene. Wirajaya. Mapan kebenaran ketemu karo wong sing jenenge Wirajaya. Joko Slamet gak lega gak lila kepengin nyambung patang putune wong tuwa. Dino iki aku kepengin nglonggo gedhe Wirajaya. Wani kon bare aku. Monggo sembadani ngamuk tak kembari. Tokno iku. Ayo. Gandengmu aku. Tarung sedina ping 7 gak ono gunane. Dina iki nek Wirajaya wong sugih ilmu, aku kepengin ngerteni sak pira gedene ilmune Wirajaya. Dadi sing kaya ngono. Wirajaya. Dina iki tiba apesmu, aku kepengin namai aji-aji nang jiwaraganing Wirajaya. Kang aran Selo Giri. Selo Watu Giri Gunung. Kanggo balas patine wong tuaku. Ayo bukan dadamu tak tamanya di Selo Giri. Yo pancen wong kang aran Wirajaya sing mateni wong tuane dhewe kan. Tiba lo sing mate ini iya kan lo merutuk bopo lo ya Allah sama sehat ya iya iya bisa oleh panges itu sampean iya bopo sampun kesempatan apa dados kekarapan kulo bopo iya kulo sampun kepanggil tiang sepah kulo wadon lang sinten sing merjayani tiang sepah kulo pun kulo perjayani bopo wis mati sing mate ini wong tuamu kok mate ini inggih bopo lulu lulu bingung-bingung aku wong tuamu senajan biyen iku wong tuamu sing gula mentah bapakmu iku ya aku bapak guru dewe perlu pamunten nggih mbok sing bocane ngendi dewe perlu piye apa tanggung mbek aku to mboten penyang iku bapak gula mentah banget ampun gula mentah. Iya, ora apa padha-padha dadi peluki. Coba selamat. Nggih, Bapak. Iki anggere iki kan mesti kan kawon. Kalian Kakang kula aja kelono. Kowe tak jojokno iki apa gelem coba lelono kuwi. Sakjane kula kawitane mboten purun suwe-suwe purun kula. Oh iya iya. Purun. Purun, Bapak. Niki yoga kula sampun madhep mantep kali. Sinten asmane? Nggih. Joko Lelono. Niki kekali monggo dirame-rameaken ditambah tambahaken Lodruk Budi Wijaya.